nek feelinge pas ngene, nek feelinge ora pas itu ya mlebu. Pripun to? Letre Mbak ya. Oh. Mana suasana hati. Lek pas gabut ya, bubrah kabeh Mbak ya. Nggih. Ini ada Bumil juga. Ya, artisnya di hari Pak D cuman lagi Bumil Bro. Doakan. Jadi buat penonton di hari Pak D doakan ya nanti persalinan lancar, ibunya sehat, anaknya juga sehat. Ngadep sini dong Mbak. Ini kira wong desa wis kulino nggih Mbak nggih, ndamel tempe ngaten iki. Tradisine wong desa apa? Bungkusnya kita tasik tradisional ngagem godron jati Mbak nggih. Lambarane napa niku? Godhong Awar-awar. Menawi ron pisang mboten saged. Saged mawon nggih. Awar-awar godhong jati lek tawar rasane apik. Seperti ini guyub rukune nang desa. Mbah Tri, Daler. panjenengan rewang ten mriki pun pinten dinten, Mbah? Ala wong seget niku nggih nyaknyuk sedel-sedel kata dinten. Nggih, usah-wasa nggih. Nggih. Sedasa dinten wonten. Wonten lah. Langkung malahan. Omahe cedhek lho. Omahe cedhek. Omahe cedhek. Unu. Berarti bayaran jenengan paling kathah, Mbah ya? Nggih. Oh. Sing kathah niku bayarane jenengan. Ngoten nggih pengestune Mbah nggih. Wis matur suwun ditungakne nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Nah sedulur, kita di tempat hajatan lagi. Kali ini kita berada di Dukuh Peh Pandan, Desa Candi, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo. Yang mana kali ini di kediaman Bapak Sucito, dan waktunya ataupun agenda hari ini bungkus-bungkus tempe tradisional. Oke, bagaimana suasana juga keseruan rewang di sini, Lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Nah mungkin ini kebetulan hari libur, jadi adik-adik ini ikut ibu-ibunya rewang. Kalau nggak libur pasti ya ke sekolah. Kalau nggak itu main HP. Iya toh deh, Dok. Oh nggak boleh mainan HP. Ya, ya bagus sih. Lebih baik belajar ya Dok ya. Nonton TV. Mainan apa nih? Kucang. Keong. Keong, bukan keong, sompel, siput, tompel. Oke lah, kita berada di hajatan ini, persiapan hajatan mungkin kurang 2 hari. Dan tepatnya kali ini masih berada di tempat Pak Cito ya, Pak Sucito Dukuh Peh Pandan. Yang katanya kali ini agendanya buat tempe yang masih tradisional. Nah sembari kita menikmati keindahan alam di sini, Pak D ingin sapa-sapa sedulur Pak D yang sudah selalu mengikuti, yang sudah selalu support dengan menonton video Pak D, dengan like-nya, komennya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Nah bagi yang baru saja menemukan channel ini, Pak D ucapkan selamat bergabung. Jangan lupa di subscribe, karena di channel ini hampir di setiap harinya akan selalu update tentang suasana, cerita-cerita, juga kegiatan di pedesaan. Jadi sekali lagi jangan lupa di subscribe ya Lur ya.
Oke, kita akan coba gas lanjut ke dalam ya, ke tempat hajatan sampah. Banyak motor-motor. Mungkin ini motor dari yang rewangnya loh ya. Wow. Assalamualaikum. Monggo. Ngene iki jenenge tebo tutuk ya, teko-teko wayahe sarapan. Tapi ditawani apa ora? Mboten. Mboten. Wah, kejam ya, Lur. Monggo Pak sarapan. Oh, nggih, suwun, Mbak. Asep sing ngono. Mboten tempene kok diwurisi alit-alit kagem napa niki? Ben rata. Ben rata. Oh, ditum satu-satu ngono nggih. Wah. Ben rata. Iki aku ora somong lek karo wong sitok iki. Kalah ya. Tukang jagal. Turu bae. Monggo lho di sarapan, Mbak. Nggih, nggih, Mbak. Ada yang enggak kelihatan. Halo, guys. Wis. Ngumpet di sana. Yang di belakang itu ada Bu RT. Bu RT sugeng nggih. Waras. Sanes. Bu RT sugeng ning kulon kono. Mbak Rizka. Nggih, Pak. Niku teknike potong-potong pripun niku? Menurut apa? Wis hati. Piling atau ada ukurannya sendiri, Mbak? Piling. Piling ya, cuma piling. Nek feelinge pas ngene, nek feelinge ra pas itu yang mletre. Pripun, Mletre, Mbak ya? Nggih. Oh, Mal suasana. lepas gabut nih ya, bubrah kabeh, Mbak ya. Ini ada bumil juga. Ya, artisnya di hari Pak D cuman lagi bumil, betul. Doakan. Mintakan doa. Jadi buat penonton di hari Pak D doakan ya nanti persalinan lancar. Amin. Ibunya sehat, Amin. anaknya juga sehat. Ngadep sini dong, Mbak. Sapa penonton. Oke, sun, Mbak. Nyobi ke belakang saya. Kita masuk dari gang ya, dari gang. Kita coba ngintip di sini persiapan apa saja yang dikerjakan ibu-ibu rewang. Wah, ternyata di sini lagi bungkus-bungkus tempe tradisional. Luar biasa seperti ini. Nah, kalau di kampung seperti ini buat tempe sepertinya udah pada suhu ya, udah pada lihai. Jadi jangan diragukan lagi untuk bagiannya. Ini kok uleng-ulengan mboten gawe kursi piyambak-piyambak ngoten to, Bu? Oh, ngoten nggih. Sak nyasange ngoten, Mbah nggih. Rase nggih benten, Mbah nggih? Beda, enake nggih sluku, slonjor. Slonjor, jigang bareng. Jigang sikile. Ya jigang ku ya wong tuwa iki. Nggih, nggih. Jengkule wis. Ini kira wong desa wis kulino nggih, Mbah nggih, ndamel tempe ngoten niki. Tempe tradisine wong desa. Bungkuse nggih tasik tradisional ngagem godron jati, Mbah nggih. Lambarane napa niku? Godhong awar-awar. Awar-awar. Menawi ron pisang mboten saged. Saged. Saged mawon nggih. Awar-awar godhong jati lek tawar rasane ati. Hambar, Mbah nggih. Parian. Hatine hambar. Ya saged mawon to. Awar-awar godhong jati ora tawar rasane ati. Mbak lagi jula-juli juga. Terus. Rumiyin nate tumut ludruk to, Mbah panjenengan? Karawitan. Oh, karawitan. Pernah nyinden ngoten, Mbah nggih? Nggih boten. Kesel tanggapan terus spray niki. Tanggap badang niki. Nah, yang beda kalau tempe pakai daun jati itu organik.
dan rasanya ada ciri khasnya sendiri. Enten malah itu lho Mbah tewel. Oh nggih. Tewel pun larang, arang-arang mau nandur. Kates, bligu ngoten niku. Tapi sakniki kathah-kathah tempe nggih mriki dipindang. Mie kok dipindang to, Mbah? Gandengane. Oh, gandengane. Niku jenengan mboten ngagem sendok kok plak-plek ukurane pripun niku? Oh, carukipun teng bek ngoten Mbah nggih. Tempene sae pun. Oh, bismillah sae. Terus taline ngagem napa niku? Gebok. Merang. Lelek kidul kilenan mriko andong, Mbah. Mriki mboten wonten to? Andong. Damel tali to? Nggih. Andong apa? Niku lho, Mbah, biasa damel kloso niku lho. Pandan to? Kloso. Mendong. Mendong nggih sanes andong nggih, Mbah. Andong lah. Nggih klentu, Mbah. Wah, ngono diprotes aku. Nggih, mendong. Niku ciri khas. Lek mriki anu Mbah nggih taline debok nggih ciri khase. Napa sing wonten niku nama? Pamikawat ngoten napa mboten luwih kuat lho? Napa mboten larang to? Oh, nggih awis nggih Mbah nggih. Ora Mas kula kersane luwih kuat ben aja mlayu kok. Sing arep ngoceki mulai ya ora kedupes. Nah, seperti ini guyub rukune nang desa. Mbah Tri, panjenengan rewang ten mriki pun pinten dinten, Mbah? Alah wong seget niku nggih nyaknyuk sedalu-sedalu ngoten. Nggih, sawasa nggih. Nggih. Sedasa dinten wonten. Wonten lah. Langkung malan. Omahe cedhek lho. Omahe cedhek. Unu-unu. Berarti bayaran jenengan paling kathah, Mbah ya? Nggih. Oh. Sing kathah niku bayarane jenengan. Ngoten nggih pengestune Mbah nggih. Wis matur suwun ditungakne nggih. Alhamdulillah. Ya wis ditrateni mawon kabeh wonten sawang sinawang Mbah nggih. Berarti lek ning desa ki rewang ki anu Mbah nggih gratis nggih. Bahkan pirang-pirang dina ngoten niku ya wis gotong royong Mbah nggih, gotong royong. Niki dhewe ngi sing ngrageni sinten, Mbah? Panjenengan. Kek ngagem napa ragi tumbasan apa? Nggih, tumbas mboten kabeh damel piyambak. Oh, pabrikan ngoten nika, mboten damel napa ngoten nika. Tempe nggih. Mboten. Godhong. Mboten. Lek biasane lek kedhik ngoten nika napa, Mbah? Nggih anu tumbas tempe gas tem Bu Sinti kek pakai tempe dam ragi. Oh, nggih. Ragine berarti nggih saking tempe nggih. Nggih. Nah, monggo ngersane napa teh, napa kopine. Nah, ini Mbak kemarin juga rewang di sana, sekarang ketemu di sini. Weh. Jenengan ki nang endi-endi eneng to, Mbak? Oh, nggih. Braya dulur nggih, Mbak nggih. Ini loh. Yang kerennya ini tempe masih pakai daun pisang. Seperti ini. Jadi nanti masalah rasa itu punya ciri khas juga dari sampahnya itu sampah organik ya, bukan kimia. Niki mangkel lek cekap terus pripun niki ditutup ngoten Bu? Oh ngoten mawon. Pun dados nggih ngoten. Nggih, usume adem niki, Dik. Tigang dinten pun dados nggih. Oh, mriki lek ngoten benjing goreng tempe, Dik. Nggih, mriki. Luar biasa, nggih seperti ini. Guyub. Insyaallah. Kula niki lek mambu amis-amisan ngoten anu, mambu mawon, Dik. Nggih, mambu mawon duka irunge niki. Amis-amisan nang kangge kula lek kumbal pitik. Lek niku benten.
Nah, keren banget bolo seperti ini. Ini ada rebusan air. Tadi saya kira untuk ngerebus kedelai, ternyata air. Dibuat kopi. Mbah, panjenengan kok enten inggil niki maksudnya pripun, Mbah? Napa tempene khusus ngoten napa pripun? Oh, terus mboten cekap terus dibeto mriko ngoten. Kula kenten nek niki khusus mengke kagem tamu besan napa pripun mboten, Mbah nggih? Wah, lek wong desa ki ngeten iki pun kulino Mbah nggih, pun padha apa nggih. Maksude kados ngrageni ukurane sementen-sementen pun padha apa Mbah nggih. Berarti Mbake mboten saged. Mboten saged. Mboten saged. Ya sampean bagian usung-usungan lek mboten saged. Nggih. Jadi bagi-bagi pekerjaan yang nggak bisa bungkus-bungkus itu bagian usung-usung. Lek rumiyin kula nate anu wonten sing ndamel debok ngoten niku to Mbah. Napa mboten luwih cepet? Mboten maksud kula damel tempe ngoten niku. Ah. Pripun nek ngoten niku? Napa deboke angel ngoten? Mboten kok ngoten, mboten kulino. Oh, mboten kulino. Nah, mriki kulinane ndamel ron jati niki Mbah nggih. Iya. Nah, itu yang bagian luar daun jati dikasih daun awar-awar. Seperti itu. Proses membuat tempe tradisional. Ini kuang rebus pinten Bu? Sing di niki lho dibuntel niki pinten kenta Mbah? Ngapunten. Sareng jenengan sing anu nggih nggodhok nggih. Oh, ngoten nggih. Tapi kadose pun badhe cekap lho Mbah niki. Mriko kosong. Kantun jenengan borong dhewe niku. Digalang. Liyane pun sami ngopi. Niki dele sak sepinten niki? Setengah kintal dados sementen iki. Oh, mboten wonten. Sepinten? Kalih dangan niku pinten kilo, Dik? Oh, kalih dosonan kilo. Nggih. Niki pamit tuku tempene ngono pirang ewu ya? Mboten nek disade ngeten setunggal pajeng pinten gitu. Pajeng setunggal ewu Bu nggih. Oh, ngoten. Sing larang ki deboke niki Bu nggih. Lek isine paling kok rega 300, saya deboke sing 700. Keren. Nggih seperti itu. Guyon. Sedikit intermezzo. Oke. Kita tinggalkan ibu-ibu yang di sini, coba ngintip yang di dalam. Nah, ini bumbu-bumbu yang belum di nantinya mungkin mau digoreng dan direbus. Dan ada bakul kopi juga. Ini bagian dalam dapur. Apa Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Goreng-goreng iki lho Pak. Seto-seto nika kok koncone nyambut gawe terus muangan dhewe ki piye maksude nika? Mincuk ngono Mbak ya. Oh, lek jaman biyen mincuk bola. Jadi Bu niku kok tempe tasik ndamen jenengan pun goreng ki tempe pripun? Tempe kala wingi. Oh, dek wingi pun ndamel tempe. Kayak niki badine didamel apa? Damel kering, damel nonjol. Oh, ngoten to nggih. Sambal goreng Bu nggih. Kering tempe. Keren. Tak syuting kok kene ora tak ketok muka-mukake. Mukake kulu-kulu to. Nah. Itu dari. Lah kene malah boyok tok.
Ya sithik-sithik ketok boyoke ora apa-apa. Mbak, jenengan mboten dahar nasi, Mbak ya? Diet nih. Diet nih. Tangane kur kuah tok karo lha iwak es kilo ku mangok. Apa-apane lho. Nggih, nggih. Kok berarti panjenengan sarapan soto. Soto tenan ora nasi ya? Iki soto asli nih. Nggih, nggih, nggih. Penting. Monggo. Mane kocak cilik kuneran. Nontek oke. Proses goreng-goreng tempe ya. Bu, jenengan mriko tigek ning melanang pawonan kuatah lho. Apa pengen tegas niki ta? Iki tunggu. Asine kok pengen iki Mang ngrebut gasmu lho Mbak wong iki. Nggih paling. Wong kae pawonan ra karang kae kok iso. Anu to. Sapa? Alin jani. Alin ke wong ngrabuk lho duwe. Nah ini ibu-ibu selesai bungkus tempe, ternyata ada kerjaan lain. Sepertinya kupas bawang ya, kupas bumbu. Memang banyak yang harus dikerjakan ya di hajatan. Jadi nggak ada waktu longgar. Jika sudah selesai yang satunya harus kerjakan yang lain. Nah ini baik terakhir. Lah ini untuk daun jatinya sepertinya sisa. Niki ron jati ini turah nonton Mbah ya? Sisa nggih. Oh benjing tasih bundel tempe malih. Oh, kula kinten niku wau, benjing malahan Mbah nggih. Rumiyin iki Mbah, saemut kula iki lek berkat ngoten niku bunteli dong jati ngoten niku Mbah nggih. Nggih, gek rasa. Sakniki kok kresek. Jane lek rumas kula eco damel anu to Mbak, godhong. Niku masalahe pripun Mbah? Masalahe amrih gendise. Oh. Wegah ribet ngoten nggih. Niki sing Tasik wonten niku ki daerah mriku Mbah, daerah Jawa Tengah kados pundi? Grobogan, Mloro. Niku kula sering nonton video kan mriku niku Tasik dibungkusi ngoten niku. Pundi Mbah? Ngoten niku. Jane mriki ki pinggir alas pami dibalekni kados ngoten niku jane mening lho, Dik. Raose yeco. Nggih, mambu dong jati ki sekul ki malih benten kok. Gitu ya mboten kakean plastik. Plastik sakniki wis lho, Mbah. Plastik awis. Ya mudah-mudahan karena plastik anu niku awis niku mengke gantos balik teng anu, ron malih Mbah nggih. Kesuwen. Oh, nggih terano ya lek ora sing kulino nggih. Mboten saged. Kados buntel berkat ngoten niku. Ada juga yang dikerjakan itu sepertinya ketan hitam ya. Nggak tahu mungkin mau bikin tape atau apa. Nah ini persiapan untuk bungkus tempe besok nih. Jadi katanya ibunya tadi besok masih bungkus tempe lagi. Nggih Bu nggih. Niku panjenengan badhe napa? Masak nasi. Oh ketan, kagem? Tape. Oh iya. Ternyata untuk tape ya, tape. Nah seperti ini untuk kurang lebihnya suasana rewang di kampung ya. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya.
Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.